Cintai diri.
selamat menempuh hidup baru kepada kedua mempelai. Teriring ucapan doa, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Ingriki mboten kasupen Bapak Haji Tolha sekeluarga. Nyuwun doa restu dumateng kula lan panjenengan sedaya. Putranipun ingkang paring asma Muhammad Asrori kalian Sakinatul Bariro, ingkang sampun melaksanakan akad nikah hari Jumat tanggal 29 Oktober 2021 wonten kediaman mempelai putri. Rumah tangga nipun kalian Allah ditetosaken rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah fiddini waddunya. Amin Allahumma amin. Acara ingkang pertama inggih menika pembukaan acara kaping kali wausan ayat-ayat suci Al-Qur'an dilanjutaken kalian pembacaan sholawat Nabi. Acara ketiga sambutan-sambutan, acara keempat mauidzoh hasanah, dan acara ingkang terakhir dipun tutup kalian doa. Litas kunu إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بالطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallu ala nabi Muhammad. Sekedhik kula nggih badhe titip kalian Ananda Sakinatul Bariro sekaligus kali Ananda Muhammad Asrori. Dene punapa ing dalam membangun rumah tangga niki mboten kados sing kula lan panjenengan angen-angen. Kaya indah-indah tok, seneng-seneng tok, menele aku wis kawin karo Mbak Sakinah, Ananda apa Adinda Sakinah, mungkin ya Allah seweneng sak donya blek go ono sing seneng kecuali aku. Mungkin koyo ngono Mbak Yana ya. Mbak Mas Asrori ya. Memang betul Bapak Ibu, membangun rumah tangga harus memimpikan yang indah. Ojo mbayangno sing susah-susah. Nek sampean mbayangno sing susah, gak sido nikah. Tapi perlu diingat Ananda Asrori dan Ananda Sakinatul Bariro bahwa membangun rumah tangga tidak semuanya manis dan indah seperti yang kita bayangkan. Karena gelombang lautan yang indah kita lihat dari tepi pantai, tetapi ketika menyeberangi lautan samudra rumah tangga, banyak gelombang-gelombang yang besar yang menggonjang kapal yang besar juga. Dan ini harus ditangkal dengan apa? Dengan iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah dengan takwa dan iman menika rumah tangga kita yang mestinya harus sedikit retak akan kembali, bahwa rumah tangga dibangun dengan iman ibadah karena Allah Subhanahu wa taala, sehingga ketika ada guncingan apapun dikembalikan dhumateng Allah. Ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Kaping tiganipun atas nami Bapak Haji Tolha, Ibu Haja Suparti ngucapaken sugeng rawuh dumateng keluarga besar saking Banyutami ingkang
dipun kersakaken Gusti Allah saged nderekaken ngantaraken napa niki manten istri inggih menika sinten namine Bujalah Sakinatul Barira binti Bapak Haji Komarudin. Wonten kene ngriki panggenan panjenengan sedaya ikhlas lahir batin ngantaraken ngriki mugi-mugi panjenengan sedaya dipun wales Gusti Allah ganjaran ingkang sak kata-kataipun. Amin ya rabbal alamin. Lah undangane Bapak Haji Tolkha niki wau para bapak para ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, semoga ngoten niku nggih anak kula dadi anak ingkang rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Nggih, dalam arti sakinah tentrem ayem gak kurang sandang gak kurang pangan. Nah, sakinah tentrem ayem gak kurang sandang gak kurang pangan, sing wedok karo sing lanang saling cinta menyintai. Lah niku niku para ibu para wong ingkang minulya ingkang dipun jaluk dening Bapak Tolkha nggih Pak Jitolkha donga panjenengan sedaya kangge kemanten sekalian. Mboten sanes kula pesen nggih sesuai kalian punapa ingkang dipun sampaikan kalian Ustadz wau, mencari kebahagiaan menika mboten saged lepas saking iman dan takwa datang Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala niki sampun nyukani konsep datang kehidupan kula panjenengan sedaya. Isane bahagia iku terus pundi? Nah, isane bahagia wong rumah tangga. Nah niku wau. Nggih menika alladzina hum fi salatihim khosyi'un. Sembayange niku khusyuk. Sembayang khusyuk niku wis krasa. Nek ana azan wis krasa ya Allah. Isun dipanggil nggone Allah Subhanahu wa taala nang gone masjid sing wayahe nang gone masjid longgar, sing nang gone pabrik ya nang gone sembayang nang gone musala pabrik. Nah, ngoten. Sing gak sempat nang gone masjid ya sembayang nang gone omah. Ateges rumangsane ana azan iki undangane Allah Subhanahu wa taala. Ndoh niku. Ayo manten, ayo manten. Nah, niku. Deh, kedimik-kedimik melakune. Nggih, nomor kalih nggih menika minggu, tapi gak ngreken nang ngene ucapan-ucapan sing gak ono manfaate. Dadi nek ngomong, ayo ngomong-ngomongan sing iso nyenengno atine bojone. Nyenengno atine maratuwa. Nyenengno atine dulur ripe. Nyenengno atine kanca-kancane, tangga-tanggane. Ateges ngene. Omong sak ngomongku mau aja sampe nyinggung perasaane wong liya. Lah hebat kok cara penyakit itu gak nemen-nemen. Lah gak nemen-nemen kene penyakit. Wong gak ade ana ngene dek, ana ngene dek. Lah. Dereng nggih. Nomor setunggal asrori jogo kebahagiaan. Nomor setunggal sholat imang waktu koyok biasa ini koyok bapak koyok ibu koyok dulur-dulurin ke sobo masjid kabe. Nah, meni-meni mantune nang gede gini yang ngono ya Bariro nge. Nah, insya Allah podo nge kalau tinggali wong kula elok ngelamar Bariro ngeriko. Nah, nah wong deso bahagia deso tentrem niku nge masjid api bangun terus masjid api niku bangun akhirat niku tandane desa bahagia niku ngoten. Nah, terus alladzina hum anil lagwi muridun walladzina hum lizakati fa'ilun. Nah, loman ya sing loman riya kaya bapak ngono ana kelebihan rezeki wae engko gawe nang ngene masjid titik nang ngene fakir miskin titik nang yatim titik. Nah, oh bahagia dadene bahagia. Nah, walladzina hum li furujihim hafidun. Nah, niki dinten menika Ananda Bariro kawula terami mboten sak kadar sebagai mantu kemawon nanging dipun terami dados bagian saking keluarga piyambak. Panjenengan dongaaken mugi-mugi perkawinan menika cocok kalian kodok lan kodaripun Allah Subhanahu wa taala.
dados perkawinan kang tentrem ayem, boten kurang sandang, boten kurang pangan, akhiripun dipun pari keturunan ingkang solek lan solika. Amin ya rabbal alamin. Monggo kita tutup donga Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'adzim subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Allahumma ighfir lana dzunubana ma adharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma talmu bihi minna. Allahumma atina ridhaka fid dunya wal akhirah wa khtim lana bis sa'adati was syahadati wal maghfirah. Allahumma ij'al akhir a'marina khaira wa qawati ma malina khairu wa khairu ayyamina yawma nalqak. Allahumma inna na'udzubika min zawali ni'matik wa min fujati nikmatik wa min tahwili afiyatik. Allahumma inna na'udzubika min darki syaqa wa jahdil bala wa syamatatil ada wa taghayyuri ni'ma wa su'il qada wa na'udzubika min syarril makarihi wal aswa wa nas'aluka Allahumma khairal ata. Allahumma inna nas'aluka an takshifa saqamana wa maradana wa tarhama mautana abdanana tukhlisu halak wa tukhlisu adyanana wa tasruha suduruna wa tudabbira umuruna tajburu awladana tasturu jurmana wa turta ghiabana sabbitana ala dinana wa nas'aluka Allahumma khairan marjidan. Allahumma rabbana inna nas'angan tu'tiana hasanatan fid dunya wa hasanatan fil akhirah wa anta tawaffana muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Barakallahu laka wa baraka alika wa jama'alikuma fi khair. Rabbana setiap manusia punya rasa cinta yang mesti dijaga kesuciannya. Namun ada kala insan tak berjaya saat dusta mampir bertata. Dia yang punya setia dan mampu menjaga kemurniannya. Saat ku tak ada, ku jauh carinya, amanah pun jadi penjaganya. Hatimu tempat terlindungku dari ke jahatan syahwatku. Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku. Engkaulah bidadari surgaku. Tiada yang memahami segala kekuranganku kecuali kamu bidadariku. Maafkanlah aku dengan kebodohanku yang tak bisa membimbing dirimu. Hatimu tempat berlindungku dari syahwatku. Tuhanku merestui
bidadari surgaku. Lil Muttaqina